Nana ora kepenak iku ngono nalah aku ra sida tuku wedak lho Gong. Maksudnya kepiye Mbok? Lah piye jarene ape mbayari endelalah Pak Gundul lah duwe keri lho Gong. Aku kapok nang ngono Gong. Pak Gundul itu anane wae ya Mbok. Iya kae kok kancamu teko ngurimu lho Gong. Bakok my best friendku. Kepiye to Dul? Kepiye Gong? Kowe kok aja sini-sini aku to Dul. Jarene iki ngono mbok limbuk. Jarene kowe nraktir. Tapi nang ana dhuwitmu kari. Iku terus kepiye dunungane Dul? Ya sepurane wae. Pancen aku kari duwite. Tapi nang aku ngene lho Gong. Kepiye Dul? Kepiye ya? Aku mau jujur, tapi aku malu loh Gong. Pak Gundul, kepiye dina limbok? Kok kebangetan tenan to Gundul? Ya sepurane wae lho Mbok. Ngene lho Pak Gundul. Kepiye Gong? Kepiye? Sok-sok nembok aja ngono ta Dul. Niki sini-sini aku. Nah ngono, ayo dibali. Ayo Gong. Oh alah. Tekan kene nah bali nganggur